Jenengan bayangno ta, Gusti Allah kurang piyene. Najan wong wedok niku sifatnya lemah, likusuri uqulihinna, karena terlalu pendeknya, terlalu lemahnya, terlalu berkurangnya cara berpikir dia. Neng dirimu dikei sandaran manusia sing kontek Al-Qur'an litas kunu. Dirimu bisa tenang, bisa nyaman ketika bergandengan dengan yo bidadari. Ngalih bidadari kowe masuk. Lah jane kan penak, ya Allah andekan saya sendiri aku jadi Saipul seperti itu. Bagaimana perasaanku saat ini ketika aku mengalami galau, ketika aku mengalami masalah. Untung ana sandaran. Untung ana sing tak ulehi, untung ana sing masakno, untung dan untung. Wong wedok ya ngono. Wong wedok kok kurang menerimakan keberadaane wong lanang. Kowe golek lanangan ping 70.000 gambare kok padha wae. Nek wis kok lakoni lho, mamula menyakitkan. Cetha. Kejaba Mbah Damam tok. Nek iku wis pakem iki, solid. Ketika bingung niku paling kecil dari resiko sing meh kok alami niki golek ana nganggo akalmu. Sebab Gusti Allah ngeki kelebihan manusia itu di akal, yang paling menonjol. Niki apa-apa larang misal, ora usah dadi bingungi. Semua masih bisa diatur nek jenengan pinter-pinter. Sing biasa udut sedina 4 bungkus tolonglah 2 bungkus. Enak lah. Hanya mengurangi sing mangane ngiwut cukup pagi dan sore. Loh, karena kondisi. Lah, daripada dirimu mengikuti tradisi yang kemarin kok tradisikan, terus sekarang pembiayaannya lebih mahal dan income yang masuk, pendapatan yang masuk ora kena gunututi tradisi yang kemarin, maka dirimu harusnya merubah sistem. Ya ngono lah. Salanang Dik mulai kesok tak gecakno beras. Mbek kencur. Gewedak adem. Lho wong wedok niku fungsinya di mana dirimu sudah diterima dengan posisi, dengan gaya seperti itu wis. Lah kok diayok-ayokno lah kanggo sapa? Nek raimu wis doyan. Ora usah diayok-ayokno. Ya sak ana-anane. Wong lanang sing muni ku biasane ra kuat ngragati wong wedok. Kok muni apa anane ra kuat ngragati? Piye? Saestu sampean ojo sampai dadi wong pusing sebab di depan kita masih banyak masalah yang harus diselesaikan. Nek angger pusing bertambah, maka Anda menghadapi sesuatu di depan yang lebih berat. Engko tambah pusing akhirnya ya niku wae. Bisa mengambil langkah yang tidak sesuai karo prosedur. Sehingga jenengan luwih kejungkel-jungkel ngarepe. Nah sesekali waktu wong wedok itu njaluk pendapat wong lanang. Pak, andekan cantik ini dikurangi. Wong lanang ngono, aku ora butuh raimu. Yang dibutuhkan lho ngoten lho. Rai go apa? Hah? Nek raine menyenangkan tapi hatimu tersakiti. Pilih ndi kowe? Gambare bojomu butek tapi hatimu seneng. Gambare bojomu ayu tapi ya hatimu sedih. Kowe milih ndi? Ayu nyenengno. Lek sik gantengmu ngono iku. Lek ana gelem karo raimu. Lek kok gurih temen. Milih kok lorong, pilih di antara salah satu dua. Lek kok loro karone. Lek maksudmu apa kok ijolno? Piye? Lah bener daripada ngijolno mending. Amin Allahumma.
Ora, wong itu ngerti. Ngerti karaktermu itu orang lemah-lemah. Jadi muni yang ngono iku ora mungkin ada realisasi. Wis jelas ngerti. Sebab dirimu jelas wong lanang sing solih. Sebab sampai hari ini, sampai detik ini tetap tidak berpaling dengan dia. Lho aku salut. Sampai di komunis, di Romusa, diperlakukan kaya wes ra iso mikir aku. Wong wedok dieling-eling yuk. Kondisi abot ngeten iki jangan lebih diperberat. Lah mumpung ana kesempatan dhek wani ngomong kok. Aduh omah putesi cangkeme. Ora mungkin wani, yakin ora mungkin wani. Nah ini karena dukungane. Jadi intinya niku wong wedok menserasikan. Jadi mulanya wong wedok itu ketika dia mampu berdiri sebagai amatan takunu, maka anda sekalian wong lanang ana sira iku abdan. Jadi nek wong wedok wis ndelosor, wong lanang ora mungkin ngedak cengele wong wedok, ora mungkin. Karena mereka saling menjaga egonya masing-masing, maka loro-lorone padha munggahe. Acur-acur. Maksudmu piye iku? Maksudmu piye? Ngomong rak jelas. Ngomong niku sing jelas. Ngomong kok separo-separo. Wis tuwa tak jelas to. Dadi nek ndelok dina niki saestu kula niku kan sering menghadapi tamu yang gonta-ganti. Menune siji. Mereka mau pusing. Pusing tok. Lah paling bagus saya ulangi, gedekno yakinmu mbek Gusti Allah. Punya perasaan baik sama Allah. Nek ora ana jawaban tapuk ana cangkemku. Karena Anda selalu punya pikiran-pikiran sing kurang baik. Anda selalu punya pikiran sing ke depan ketoke ngeri-ngeri banget terjadi. Wong niku nduk mantepe. Kula sering ngomong, zaman aku cilik nek maling niku sing muni nggih kanca mesti. Mboten ketika wong merasa konangan dioyak niku pager sing ketika kita normal kon nglumpati ra mungkin iso. Karena kita punya pikiran positif, kok pager sembarang kalian melompat sadu iso. Karena punya pikiran baik, aku harus lolos. Jenengan ketika ingin masalah ini selesai, punya perasaan baik dek Gusti Allah. Dibarengi usaha, neng ojo lali donga. Niki sing paling perlu saya ingatkan iku donga. Wong niku wis akeh usahane. Kenapa orang di sekitar kita, bahkan orang-orang yang kemarin-kemarin duwe julukan miliarder, wong sugih, kenapa sekarang jatuh dan dia tidak punya pijakan? Sebab dia kemarin-kemarin tidak pernah belajar bagaimana Allah itu menjadi dominasi awal sing dadi kekuatan hidup. Wong nek di Gusti Allah, najan dia tumbang iku bagaikan rumah sing duwe cakar ayam yang kokoh. Meh dibanguni apa wae dia akan selalu kuat. Nek ora di Gusti Allah bingung, akhirnya Gusti Allah no dukun, Gusti Allah no bingung kabeh. Terus diseret rono seret rene. Teko golek samure wae uripe. Rego 400 miliar. Golek sing kode iki lapo. Kerja nyata wae. Dan buang gengsi, buang ego. Ketika dulu kita kaya, hari ini kita harus merangkak. Ora usah isin. Mereka kadang kula roh kanca sing bagi mereka sing nyawang pekerjaane ino, kula niku bangga. Sebab dia tangguh berada pada posisi sing tidak melegalkan semua cara, najan anggepe wong liya elek, tapi dia mampu bertahan di wilayah di mana dia golek pangan, nyagerake rezekine Gusti. Nek awake dhewe kadang kan gengsi. Tahu duwe njogo gengsi, akhirnya iku penggandaan uang, golek samore, golek merah delima merah. Metune malah bojomu pas mentok.
Iku merah delimamu, kopoh-kopohno raimu. Iku merah delima. Regane ya larang. Wong akal wis ora dienggo niku pripun. Nek padha-padha susah gelem cerita niku kula susah. Ning saya tidak akan pernah susah dan tidak mau dihinggap penyakit susah. Caranya piye? Dirimu sendiri yang mampu mengelola. Nek wong kuno-kuno ngomong kabeh nduk awakmu nang. Nek ngandani, ya nduk awakmu dhewe. Ternyata itu benar. Kok gawe nyaman ya nyaman, kok gawe pusing ya pusing. Ketoke motor ana bensine kok kowe meksa awak. Ora ana bensine ya mlah. Ketika memang tidak ada biaya untuk beli bensin, laku. Ketika tidak ada wedak ora usah ngamuk wong lanang. Nunggu sampai ada pembiayaan tuku wedak. Sementara waktu gambar raimu bladus bene. Sing penting para tokek-tokek lanang itu doyan. Bar selesai masalah. Pak jenengan dengan gambar seperti gendruwo iki masih mencintaiku? Loh, mamulo masih I love you lho. Iku pakem nek iku pakem iku. Iku pakem tenan. Tipe setia nek kuwi. Nek Rene iki wong bahaya kabeh. Jadi keguriatan wajahmu bisa dibaca. Bukan karena bocor koyok mocone dukun ora. Keguriatan wajahmu kena diwaca. Tipikal apa no kena. Maju siji rak ngandel. Tak tebak, tapi ora tebakane dukun mboten. Pakem. Bab wajahmu mengandung misteri. Misteri Gunung Merapi. Jadi kedomeh mbledos perkara kere. Sampeyan bayangno ta? Sampeyan rata-rata kan berkeluarga. Kejaba Saipul tok lho ya. Nah, tidak Ebdi. Uji urip. Biasanya sek tas. Jenengan bayangno ta? Gusti Allah kurang piyene. Najan wong wedok niku sifatnya lemah. Likusuri uqulihinna. Karena terlalu pendeknya, terlalu lemahnya, terlalu berkurangnya cara berpikir dia. Neng dirimu dikei sandaran manusia sing kontek Al-Qur'an litas kunu. Dirimu bisa tenang, bisa nyaman ketika bergandengan dengan Yo bidadari. Ngalih bidadari kowe masuk. Lejane kan penak, ya Allah andekan saya sendiri aku jadi Saipul seperti itu, bagaimana perasaanku saat ini ketika aku mengalami galau, ketika aku mengalami masalah. Untung ono sandaran, untung ono sing tak ulai, untung ono sing masakno, untung dan untung. Wong wedok ya ngono. Wong wedok kok kurang menerimakan keberadaane wong lanang. Kowe golek lanangan ping 70.000 gambare engko padha wae. Nek wis kok lakoni lho, mamulo menyakitkan. Cetha. Kejaba Mbah Damam tok. Nek iku wis pakem iki, solid. Wong kok batine andekan saya dapat itu gimana? Andekan ganti itu ora iso. Menungso itu kan bayangno. Neng setelah dia masuk ke ranah dan wilayah itu, bayangan itu tidak akan sesuai. Tenan. Jenengan wingi bayangno ketika belum punya mobil. Nek di mobil enak ya. Ternyata ora enak. Yakin ora enak. Enaknya apa? Ganti mobil yang baru. Terus sampai kapan berhenti? Ketika dirimu tidak merasa puas, tidak akan mungkin ada kebahagiaan. Makanya agama ngajari qanaah, ridho bil maujud, dengan apa yang telah diberikan dirimu saat ini. Lah, ketika dirimu ridho, ketika dirimu nyaman apa yang diberikan Allah saat ini, maka dengan sendirinya dan dipastikan syukur dan menerimamu akan dadi tambahe kepenakmu. Teorine niku gampang. Cuman kowe kecepetan munggah. Dadi syukurono kelas 1, pokok engko setahun mesti kelas loro. Kejaba kowe ngeyel karena rak tau mlebu, karena pekok moko kowe dongkol.
iku jenenge ra iso syukur. Gene dirimu kejat-kejat sebab ndongkol karena pekok, karena rak mlebu utawa micekan. Ayo. Wong wedok kok ora iso nyukuri dikek wong lanang baguse kaya ngene. Ngono sampean bayangno ta. Sampai hari ini wong lanang yang menyakitkan maksud lanang bojomu itu di titik yang mana? Paling sing dadi sakit itu bukan karena wong lanang menyakitkan, dirimu yang merasa tersakiti. Wong kaya lengtuk wis dikekno kabeh kok merasa tersakiti. Iki wong wedok waras ra? Waras ora? Ora waras wong wedok iki. Sebab hasilnya wis pure diberikan. Kok ijek kurang nyaman berarti kan dhek sing ra waras. Lah, ketika jenengan sakit hati, maka sakit hatimu adalah ketidakwarasanmu. Njur piye? Ya Pak nek anjen enten sak menten ngapunten, anak-anak jajane sak menten, biaya sekolah sak menten. Berarti mulai besok pagi jenengan mboten usah ngopi. Kok mentolo nek anjen rak cukup kok mentolo. Cangkemmu kei contoh kok malah bantah. Ora masalah mentolo, tiwas di kopi ini ngurangi biaya anak sekolah, ngurangi jajane bocah-bocah, apa dirimu lebih tegel? Ya sing tua ngalah. Terus besok pagi Pak Mas, yang beb, bolah bojomu nek nyeluk awakmu. Kadang kek, niku maksudnya apa? Ketika besok saya berubah warna, berubah wujud, ya aku mau glowing menjadi tidak glowing. Jenengan ra usah kaget karena memang sudah tidak ada biaya. Ketika wingi cantike sing ngakon dirimu. Nek dirimu wis merasa nyaman dan merasa cukup dengan kondisi sing biasa-biasa saja ya ora usah. Dek misal wedake ra usah diwedakno piye, Dik? Wong aku tetap karo dirimu ya oke-oke saja. Piye? Wong wedok sing dadi gengsimu nduk apa nek kira ayu? Nek bojomu wis gelem lho. Ha iki apa masalahnya? Emangnya bintang film. Jadi dunia niku ketika kita bicara seperti ini, sing dadekno posing bukan karena keadaan. Neng posing muanjan menciptakan keadaan dadi sebabe posing. Enak. Wong kuno niku sampai kula zaman cilik niku. Nek nonton film niku tuk nanggul melaku. Nek mulai mblayu balapan itu tidak pernah merasa mengeluh. Bukan kita kepengen mengulang masa itu, cuman saat itu kenapa bisa seperti itu. Nek awake dhewe menangi zaman itu, kenapa ketika ana posing rak gelem nglakoni hal yang sama seperti dulu. Wong pernah nglakoni sederhana, mlaku sak adohe kaya ngono ya nyaman-nyaman saja. Aku edomoh kok. Wong tua untuk berkat sing anake akeh nyuwun sewu. Kabeh mengalami yang sama sing rodok kuno, didum didik-didik. Ini kita nyaman saat itu. Kenapa sekarang harus aeng-aeng mangan ini dan itu? Meneh wong lanang sing ra patek dikaya ora usah njaluk mangan aneh-aneh. Rungokno ya. Besok njaluk nos, awan piting, sore daging, bandane nyaimu. Hah? Ora malah kiamat. Wong wedok iso ngono uga, nek mangan kuwi sekira enak aja dipangan dhewe. Pakane niku doyanan. Ndung piting niki nggih tak entekno. Wong pakane disukani jangan bungon pun senenge rak karo-karo. Iki wedokan gento. Ya. Wong wedok itu harusnya rak tegel mangan kayane wong lanang, nek wong lanang burung dahar. Mulane barang kecil niku dirembuk, Pak, misal pagi jenengan bakdo sarapan terus awan kula masak nek kula maem riyen pripun. Wong kula ora betahan ngeleh. Padahal adabe niku sing sae wong wedok nunggu ngejak bareng nunggoni sing lanang dahar. Kudune kan ada etika. Nek sampean wong drembok, nek cara zaman aku cilik delak. Jadi ngomong sing lanang. Jadi wong lanang itu merasa dihargai
dari hal ini sekecil ini ketika kita lakukan engko lho enak lho bojoku ndisi imangan kok matur akhirnya wong lanang lebih jatuh cinta lho ora ngandel lah kowe kandhani angel wong wedok ketara wong ora diadab blas lah segone nek ra ana ndi Dik tak blasno karo anakmu tak selep kabeh wong selepe anyar naudzubillah alah kono sih Pak biasanya gawe mimi dhewe ini tidak etis terus wong wedok sing rak dietika ngoten niku anak-anak yang ngono nang iki lawuh kanggo bapak jadi adik boleh maem tapi jukuk titik iki bapak enggak boleh diudik-udik akhirnya anak niku terbiasa menghormati orang tua walaupun bapaknya orang nang omah ora wani-wani tenan sebab dari kecil dididik oleh ibu ayo nang mumpung Pak Amur ana dilur kabeh waduh ibu iki samber wong lanang yang ngono ketika tidak terlalu banyak ke rumah atau sekadang buka wis dina nek nguntal ya aja nguntal dhewe Dek aku ora usah kok masakno semangane sate warung ning omah cerita Bu Dik warung anu Dik enak ning entuke cerita sesekali waktu mboten ngoten nek kuwate tuku sak porsi misal saja kita bungkus separuh dan dimaem separuh aku lho Dik meh maem tenan sampean percayalah ora Allah bukan karena aku pencitraan tapi pengakuan dari hati yang paling dalam aku meh mangan rak tega eling awakmu lho kok dehem tak bualang piring diasmu malah akhirnya wong wedok nggih ngoten lho pakane ku mangane akeh sate satu porsi kok sampai ora dintekno iki nerak banget sayangnya mbek aku ra walaupun wong wedok tidak pernah ada pengakuan saat itu tapi dalam hati krasa sing wedok yang ngono lha wong mung mangan ndisiki kok kondo aku wong lanang niku tetap mengakui dalam hati kok apike sik ngene bojoku lah dari sinilah akan terbangun kondisi dan keadaan sing nyaman nek ora ana komunikasi seperti ini hal kecil dibahas uripe gawe tafsir dhewe sing wedok di tafsir dhewe mbuh duite disaki ta ndi wedokan liyono ndek di tafsir dhewe ra sing lanang ngono iku teko nyandang donyaku dientekno go tuku rok wis kiamat kabeh ora ketemu terus 20.000 sik terus apa ta mbok ora usah gaya tuku ping pindho ke 50.000 gayamu kaya tau dientekno duwite iku jelas pencitraan nek kuwi ora ngandel lho wong wedok niku sak ngawure niku pertimbangan ke anak-anak tetap gede ngene wong wedok wae ngoten niku ya aku seneng sing ngaji ngono lho tenan aja kok anggap wong wedok mau ngentekno dit bukan neng dari dulu pun wong wedok karaktere bawaannya memang seneng berhias iku maklumono Mas nek Quran nek muni wa asyiruhunna bil ma'ruf wong tua tah ngoten api ana wong tuamu ma'ruf kalimatnya ma'ruf kenapa bojo wedok harus diperlakukan sebaik mungkin konteks kalimatnya sama karo anak memperlakukan orang tua nganggo kata ma'ruf karena niku wau likusuri uqulihinna karena keterbatasan dan kemampuan akal sing ora patek menjangkau kaya apa sing kok pikir mulane apa-apa sithik nek mentok dia menangis ya ora menurut sing lanang kowe iku lanangan goblok tuh kali aku seriat iku lha iku nek kandhane nangis ayumu ngene iku iki lanangan pekok iku wis mentok Kang kowe sing bodoh wae nah wong lanang sesekali waktu itu bijak nek kowe ora bijak anjen diromusa kowe bijak ku dhewe lho sing wedok ngaji durungokno kupingmu wong lanang-lanang dek anakmu cilik tak jake ben kok ora ganggu aktivitasmu ning ngaji kowe ngosambatan anakmu cilik tak jake iki lanangan ganteng ini lanangan kok pekok kono urusan lanangan ngene iki lho sing mari wong wedok dadi mangkel aja dumeh wong lanang dan menjadi penguasa menjadi raja di rumah akhirnya dirimu semena ini kurang hebat Rasulullah tidak seperti itu
Duwite cracrit-cracrit. Gayamu kaya londo lek merlakukan wong wedok. Sampeyan ngaji, sampeyan sambatan anake gurune tak gendongi. Iki cakep. Rungokno. Ora. Aku mau sih dari awal. Guratan wajahmu dono dan bijak itu aku paham. Nek kowe ora tak kon ngono wis mamula. Ning ana kan sebagian sing gaya sok dadi wong lanang. Meme kumbahan gayane moh. Melu bantu sing wedok gayane moh. Iki lanangan enggak normal malah sebetulnya. Jadi wong lanang normal ora kok gaya juragan. Kowe wasine urung iso nyukupi. Jangan bilang kabeh tak cukupi mboten saged saya bering ngomong. Kowe ngeki sedina 300.000, mung ditukokno ali-ali cilik urung cukup. Belum dapat 1 karat. 1 gram belum dapat. Wah ini bojoku tak cukupi dobel. Tak kandhani. Wong go jajan motor ora cukup kok. Kok nyukupi. Kowe ngene iki seneng ngono nek aku ngono iku. Wis seneng nek aku belani kowe. Pun maknane saya nggak ingin menjatuhkan salah satunya. Wong lanang wong wedok intine bisa bekerja sama dan kembali pada satu titik, gunakan akal sehat. Dik misal ngene no sampean piye? Ora usah sik jenengan lah. Kowe kabotan muni jenengan. Minimal karo sing wedok muni sampean. Nek wong wedok ning wong lanang jenengan ya iso to. Kok kowe memangnya roti. Nggonen ta yu, najan barang iki remeh dan ketoke biasa, dikulinakno. Mas jenengan dahar mboten. Najan liyane ora basa nang minimal ana 1 titik. Jenengan wis cukup. Sing lanang ya ngono. Dik sampean kok ngaji ra? Anake gone tak mbane. Kon ngemban ora? Mbanen. Lanangan goblok. Ini model-model scan kamu niku. Nek iki tukang pijit tuh rasa kon ngemban wis kiwa tengen. Intinya niku akal sehat tinggu. Lah wong loro terus kesepakatan. Wong wedok niku ngeki pendapat Kang, karena kurangnya akal yang terlalu tinggi seperti dirimu, maka ya kok tompo, minimal dengarkan ketika dirimu ora setuju. Masa aku ora seneng nek ngene. Ya kok coba tak pertimbangno. Ora nang kowe ngerti apa wong wedok. Enggak seperti ini. Lah nyaman. Butuhnya apa? Ngadepi kondisi zaman yang semakin bergulir repot ketika Anda berdua tidak saling komunikasi, ora bersatu, leng ngadepi repot. Sing siji gerak jalan, siji sikil kiwa, sing siji tengen. Gambare piye? Ora iso. Kudune selaras. Najan ora semudah itu, neng setidaknya kita belajar. Berangkat dari DKI kesempurnaan Allah jadi manusia dan penciptaan terbaik karena dirimu DKI akal. Nek kurang sehat, ambil yang kedua. Akhun solihun, punya sahabat yang baik, yang mana dirimu bisa njaluk musyawarah. Lah kancamu ya tunggal sing kok kancane senengmu ya sing sak level masalahnya. Nek posing awarmu wong posing. Waduh bebeke yang ketemu nyaman sewengi. Wis anggere nggo pen karo kertas. Kowe impenmu apa? Mbuh aku petuk mayat lha kowe kucing tabrakan piro ya? Iki 8 tahan 6. Sing wedok ya ngono, ngejak gremengi sing lanang. Nek bojomu ngono piye yo nek ngeki dhuwit. Aja ngisin-ngisini. Jadi keburukane wong lanang ketika kok tutur mbek kancamu wedok, ini padha karo dirimu menghancurkan rumah tanggamu. Sebab ini adalah kerajaanmu. Dan dia tidak harus tahu. Cukup sharing ya sharing barang-barang sing ora urgent, tidak membahayakan di dalam keluarga mboten. Sampeyan ngono iku bojo mangane apa? Ya ngono iku tak cukup. Rumah tane penak ta ora? Terus ora usah banding-bandingno. Ha bojoku masamu gampang. Ngene kudu malah ribet ra. Lah akhire kancamu wedok ngomong karo bojomu. Kang sampean wingi gremengi bojomu sedina nduk ngono aku. Jare manganmu angel, adenamu angel. Ngamukan rak ngoyoni. Kowe malah jengkeli bojomu to akhire. Ora gathuk.
Takoni kancamu piye bojomu? Masya Allah, tidak ada lelaki seperti bojoku. Hanya satu-satunya di dunia ini. Mulane aku tak akan pindah ke lain hati. Ngapa mlongo? Diomongi nek normal malah dlongop. Kowe paham ora sih? Nek diomongi sing sehat ajake malah dlongap. Bon.